warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidak balik Bu, katok kacengnya terkatok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula kagemi suami tercinta Bapak Danang, ingkang kula hormati para bapak-bapak, para bapak kiai, ingkang kula kagemi para ibu nyai, ibu-ibu ingkang kula sayangi lan sedherek ingkang dirahmati Allah. Monggo langkung rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulungipun Allah kita ditakdiraken saged rawuh silaturahim donga sesarengan ngaos sesarengan wonten Masjid Shirathul Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetap kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan benjing pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun ibu-ibu, bapak-bapak kabaripun sedaya? Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya selalu pinaringan sehat walafiat layan batin. Amin. Diparingi iman dan Islam. Diparingi keluarga ingkang tenang lan tentram. Diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Menawi wonten ingkang tasih gadah utang, mugi-mugi diparingi gampil anggene nyawa. Mugi-mugi malih ingkang diutangi boten purun timbal. Amin mohon ya Bu nggih. Dumane tiyang kathah wae. Pajak. Nun sewu botaken pareng. Niku sedaya pun siram napa dereng? Pagi. Pun izin suamine? Alhamdulillah. Wayu wajib boyo berarti angin. Tegriya ngenten to Bu? Nggih. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk jamaah. Istri yang hebat. Alhamdulillah. Nun sewu. Moga mau sholat riyen nggih sholat badan. Pada semangat. Nggih.
niati belajar tolabul ilmu sesarengan. Mugi-mugi dados dalan kita benjing masuk teng surgane Gusti Allah. Pripun Bu sepakat nggih? Sepakat. Maka monggo ngaos nggih. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang dirahmati Allah, nuwun sewu niku kepengkar kita sampun ngaos nggih niku supados manah dodo diri kita niku indah, niku harus dihiasi dengan beberapa hal. Nggih, ingat Bu? Mboten ingkang seingat supados dodo manah kita niki indah kados rumah nggih, supados indah harus ada tamannya. Demikian juga diri kita ini supados indah, maka hati dada niku diisi dengan beberapa hal. Salah setunggalnya ingkang napa? Ilmu. Napa Bu? Ilmu. Nah, ilmu niku sedaya saking Gusti Allah. Ilmu wonten kalih, ilmu kauniyah, ilmu umum, dan ilmu diniyah, ilmu agama. Lah kedua-duanya niku penting. Ilmu umum bisa kita pelajari, maka ilmu agama monggo harus lebih kita kuasai. Pripun Bu, saged dipahami ya? Jadi ilmu niku penting. Ya sebabnya Nabi Sulaiman mawon ditawari dening Allah. Nabi Sulaiman pilih harta, pilih jabatan, apa pilih ilmu? Nabi Sulaiman pilih apa? Ilmu. Akhirnya jabatan dapat, kerajaan dapat, kekayaan beda, bahkan istrine nggih kan. Iku Nabi sinten? Ngoten nggih Bu. Terus ilmu niku nggih sangat penting, terutama ilmu dalam berumah tangga. Terutama sing kita perlu pahami supados kita niku mboten sering cekcok dengan suami nggih Bu. Kita tahu ilmu. Lah tiyang jaler niku non sewu akale songo, ati perasaane setunggal. Dados nek tiyang estri akale setunggal, perasaane songo. Lha kadang niku kudu pacake awake dhewe. Wong lanang ora ndek perasaan. Lha kok betul sami nggih Bu. Tiyang jaler niku mau berbuat niku dipikir dulu biasane. Tapi nek tiyang estri niku berbuat dulu, nangis dulu dhisik baru mikir. Leres napa leres? Nah, kita saged mensinkronkan, memahami niku, insyaallah rumah tangga mboten kesro, nggih Bu? Dipahami. Wong wedok kok wis repot ra karuan, wong lanang kok jek dolanan HP, nggih Bu? Lah, wong lanang gak ada perasaan, sebabnya akale songo. Wedok lho Bu, nek pamane duwe akale songo, mboten purun hamil Bu. Nggih to? Untunge wong wedok niku napa kane awak dikandungi perasaane setunggal. Perasaane bener kok. Dadi rasa iba, rasa sayang niku tiyang istri lebih dominan. Nggih to Bu? Nggih Pak, harus mboten. Lah nek niku insyaallah paham, kita saged ati niku legawa nggih Bu. Nek dalam didik anak non sewu. Anak niku kan nggih opone jaman sakmenten nggih Bu. Opone wonten macam-macam medsos sak sembarang. Lah nek kita niku saged memahami sepiro kesalahane anak monggo dingapura. Lah niku nggih ilmu nggih namanya anak. Sepiro kesasare anak ayo dituduh. Sepiro apa niku nakale anak ayo dididik sing apik. Lah niku juga ilmu anak mau didik anak ya Bu. Terus anak mboten saged diktator kita samakan dengan kita. Tapi sebabnya apa? Watake nggih seje nggih Bu. Kadang anak karaktere nggih padha bapake, kadang padha mbae, kadang padha kita. Lah nek kita gadah ilmu dalam didik niku wae nggih atine lapang, purun memaafkan, mau mendidik dengan baik, dengan ilmu tamamine niku. Insyaallah badhe indah. Pripun you understand? Yes. Ibu niku terus nomor kalih niku supaya dada kita indah. Niku napa? Dengan
Dengan apa, Bu? Enten ingkang eling. Sing eling masuk riyen. Apa, Bu? Sabar. Supaya jodoh kita niku indah, nomor kali diisi sabar. Sabar itu apa tuh, Bu Fatimah? Kok sabar? Sabar ki apa meneng mawon? Sabar itu tetap berusaha, tetap ndonga, terus pasrahne dumateng Gusti Allah. Aku sabar nih, ora kerja ora yo mangan. Lah terus apa nang mboten? Jenenge putus asa. Nggih, innallaha ma'as shabirin. Allah niku berserta tiyang ingkang sabar. Ya ayyuhalladzina amanu biru wa sabiru. Hei wong sing beriman, sabar. Terus sabar. Nek isbiru niku sabar. Nek sabiru sabar. Kuat. Nek mboten sabar lho Bu jenengan teriki bokong wis panas kok wis mulih ya. Karena sabar dadi kuat. Maka tekoni bapake, Bu esuk-esuk ngaji karo Bu Fatimah terangne apa? Jarene Bu Fatimah, Bu, kon kuat. No. Napa Bu? Kuat. No. Dikuatne napane? Ya kuatne atine. Nggih Bu nggih. Dikuatne fisike, dikuatne ndongane. Lah nek kita iku saged sabar, ati kita badhe napa dodoin indah. Long sewu Ibu jenenge tiyang nggih, sedaya tiyang niku kinten-kinten gadah masalah napa mboten? Mboten nggih. Wonten setunggal ingkang mboten gadah masalah. Sinten kinten mboten? Ya gendeng. Kok gendeng iki lho Bu? Ora nggo klambi yo gak isih, yo ta. Ora duwe dhuwit yo enjoy. Jenenge wong gendeng. Lah nek kita niku masih gadah masalah, berarti masih waras. Cara menghadapi masalah dengan salah satu sabar. Lesta'inu bisabri was sholat. Dadekno sabar lan salat sebagai penolong. Jenenge tiyang nggih Bu, masalah anak Bu. Cilik gedene, bosok gedhe ngentekne duwe. Cobaan nggih sabar nggih. Jenenge suami mandannya koyo pas aku jos-joso, koyo kuat pendorong anak kantes. Jos bosok tuwek kok gede. Sabar ya Bu. Nggih. Tonggo yo kepo. Iku sedaya masalah itu tidak bisa dihindari, tetapi kita harus bisa menyikapi dengan apa lapang hati dan apa usah sabar. Sedaya tiyang diuji dening Allah sesuai kemampuan kita sendiri. Jenengan kali kula nggih ujiane mboten sami nggih Bu. Nggih, sedaya diuji. Lah ujian iku napa Bu Fatimah? Allah maringi ujian dumateng kita tujuane untuk meningkatkan derajat kita. Pripun saged dipahami? Ngeten analoge. Layangan niku lho Bu, nek saka ngisor kan angine mboten gebes nggih. Layangan niku saya dhuwur, nggih. Kira-kira angine saya banter apa mboten? Kita saya dhuwur derajate, imane saya dhuwur. Terus napa kualitas imane saya apik, terus kerjaan saya mapan. Lah, ujian ini kok mesti ngiringi. Nggih Bu nggih? Enek sing iri, enek sing benci, enek sing gak seneng. Lah niku sedaya namine ujian. Lah ujian tidak bisa dihindari, tetapi kita harus mencikapi dengan sabar. Sabar wae napa Bu? Dikuat-kuat, dibetah-betah. Ada nggih, niku namine sabar. Para nabi dan para rasul mesti ujiane lebih apa? Besar ya Bu. Nabi Muhammad masyaallah kali tiyang kafir Quraisy niku dilempari batu sampai berdarah, dilempari kotoran sampai berdarah. Tapi Rasul mboten balas dengan kejahatan, tapi didongakne sampai apa niku putrine namanya Fatimah niku nangis, "Wae Abi, kok sampai gini darah Rasul niku sampai keninge berdarah, dilempari batu kali tiyang kafir
tiga iki ingkang inggih nggih Bu, wau ora sampun ta sing ilmu kali sabar sing yang lalu. Iki pemanasan nggih. Nomor 3 nggih supaya dada kita niku indah. Nah niku yang ingkang nomor 3 diisi dengan aksiru bisyukron. Napa Bu? Aksiru bisyukron. Apa to Bu Pak aksiru? Artinya memperbanyak syukur. Syukur niku kita ucapne napa? Alhamdulillah. Niku berarti kita matur suwun dumateng Gusti Allah. Ya Allah, dhisik aku gak enek, saiki dienekne. Kita diparingi paningal. Lha Bu saged ketip-ketip nggih? Ketip-ketip anjene lilik terus pripun nggih? Diparingi irung lho Bu, kok parane yang ngisor. Anjene irunge kita mangan nang dhuwur pripun? Nggih ta? Diparingi badan, jantung ingkang ngopo terus nggih, mboten sah diperintah, pun kerja terus, diparingi keluarga lengkap. Nggih ta Bu nggih, badan keluarga ten mriki? Nggih. Keluarga diparingi rezeki, diparingi gaji. Niku sedaya namine napa? Nikmat. Lah nikmat ingkang penting malih nikmat iman lan nikmat Islam. Dan niku perlu kita syukuri. Mas napa wae Bu? Alhamdulillah. Segala puji pangalembono niku kagungane Gusti Allah. Terus lajeng didamel ibadah. Saya kados jenengan masyaallah. Saking griya enjing-enjing nggih Bu. Nggih to. Sebab eta sing pancen mboten sampe susah. Mboten napa-napa hebat nggih Bu. Ya niku ngoten niku dalam rangka didamel napa ibadah. Nyukuri awak cek diparingi sehat. Oh tak mlaku ya nyang aja Polres, tak melok donga karo ngaji. Wis iku dalam rangka syukur dumateng sinten Bu? Gusti Allah. Alhamdulillah neng ati. Terus didamel ibadah salat jamaah ya Allah. Cek diparingi suku sehat. Ngoten nggih Bu? Nggih. Wujud syukur dumateng Gusti Allah. Lah wonten syukur malih matur nuwun dumateng sesama. Gampang napa angel ngiten-ngiten? Malih kula diparingi. Bu niki paringi roti matur suwun. Gampang lho nggih? Nggih. Tapi menurut saya nek teng keluarga, terutama teng suami, gampil napa gampil? Lah pamane iki tandano. Bapak kok maringi nyantro. Ki lho Bu, iki jatahe sampean. Niku pertama matur suwun apa diitung piye Bu? Saya. Diitung piye kok? Sing bener alhamdulillah. Matur suwun Mas, matur suwun Pak. Garu diitung. Nek kurang kok ja. Pak Jana, bagaimana nek ngomong apa Pak Jana? Sing pertama apa? Matur suwun. Terus diitung. Wonten nggih Bu? Nggih praktek mungkin jenengan karo bapak nek duwe lek. Bu sampeyan kok pinter men to. Biasane nek tak kowe langsung disaut. Saiki kok ngomong matur nuwun. Sing ngomong sapa iki? Aku kira kaji, Pak. Kira diwai rek. Wis iso kali nek kaji nek kok iso tekonek. Nggih Bu nggih? Nggih. Sing bener wau napa? Matur suwun alhamdulillah Mas, Pak. Nembe diitung. Aja kok wis langsung disaut. Kurang iki ngendi iki? Nggih Bu nggih. Niku
dosane di ngapura, diangkat derajate lan ganjarane padha nyium hajat. Tapi kate wong wedok gengsi ya. Kula mboten gengsi, kula kelingan dengan ganjarane tangan jalan langsung tak. Tangan senjol. Mas, saya mandat nyapa ta, Dik? Aku rong saliman. Padahal nyuruh susah, tapi saya yo sedang. Nggih Bu, nggih rebutan iki. Nggih praktekne nggih Bu. Apa to? Jangan tau ning tanganku, kok nyium tanganku barang. Ilmu Pak ilmu. Repot Bu, you understand? Yes. Kita bersyukur temanah ya. Asa itu dia asyabun. Sing diarani tiyang bahagia niku tiyang ingkang saged bersyukur. Ampun nun sewu, omah gedhe makro-makro. Gabahe wae, duwite satungko. Tapi nek gak iso bersyukur nggih Bu, niku diarani nggih boten bahagia. Asa itu dia asyabun. Sing diarani wong bahagia, wong sing iso atine bersyukur. Bener apa bener Bu? Bener rasaken. Nah, wong nek gak iso bersyukur, nah wonten ayate, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bahwasane kalau kita niku kurang bersyukur, nikmate ditambah. Tetapi ayat niku medeni niku surat Al-Ibrahim ayat 7. Kalau tidak bisa bersyukur kita kufur, anggap siksane Allah pedih. Lah siksane napa to? Niku nonton hadis disebutne. Barang siapa yang tidak bisa bersyukur atas semua nikmat Allah, maka Allah akan melekatkan pada hati seseorang beberapa hal. Nomor setunggal menika hamun layang potiu anhu abadan. Hamun niku artine gelisah. Napa Bu? Gelisah. Jenengan anak-anak monggo diangen. Saumur kita niku gak iso bersyukur, Allah niku melekatkan siksanya dumateng ati tiyang. Nggih kok rasa hamun. Hamun niku gelisah. Esuk-esuk wis tangi turu. Wabrut rong semi. Jane yo ora nyapa lho suamine. Nyapa to Bu sampe wabrut ngamuk. Niku rasa gelisah. Sebab gak iso bersyukur tadi turu lho mestine sing saya ngucapne napa Bu? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Nggih ta Bu nggih? Jenengan ngoten mboten? Terus kita teng kamar mandi napa mendet air wudu. Syukur-syukur salat jos. Lah insyaallah manten ati niki badhe tenang. Nah niku nggih barang siapa bisa bersyukur niku ati badhe tenang. Tetapi mafhum mubalaghaipun kebalikanipun. Nek kita mboten saged bersyukur, Allah melekatkan wau napa? Gelisah, resah, risau, gundah. Gabahe omah duwite akeh. Mboten nggih Bu, tapi resah. Karena apa mau tidak bisa bersyukur. Kata nggih, ati lho Bu niki bengkel ati Bu. Napa Bu? Bengkel ati. Mboten bengkel mobil. Niki bengkel ati. Mboten nggih Bu nggih. Ati kudu dibengkel lho mboten. Terus nomor kalih, nek kita tidak bisa bersyukur dumateng Allah, akan dilekatkan pada hati niku napa? Saklun
ditambah dan akan merasa cukup. Tetapi kalau kita tidak bisa bersyukur, dilekatkan pada hati yang ketiga apa? Fakir. Fakir itu fakir, miskin, bahwa kurang. Itu ya kayak tapi merasa kurang. Karena apa? Tidak bisa bersyukur. Terus nomor 3 yang terakhir, amalun layak berdoa abadan. Cita-cita yang sulit tercapai. Lebar ini nggih, tiyang nek gak iso bersyukur niku ditimpakan hati kita oleh Allah lho niki. 1 rasa napa wae geli. Nomor 2 repot terus. Nomor 3 kurang utawa miskin. Nomor 4 amalun layak buku, cita-cita harapan yang sulit tercapai. Dipun saged dipahami nggih jangan-jangan nggih. Pakai kok Bupati mah Gusti temen-temen. Nggih, dicatet napa dieling-eling nggih Bu nggih. Nggih ya. Dadose nomor 3 wau napa supaya ati kita niku indah, dodo kita indah. Nomor 3 monggo dihiasi rasa bersyukur. Monggo mau selawat napa niku? Jibril ya Bu? Nggih. Monggo. Tiga nggih? Nggih. Rasa ikhlas. Napa Bu? Ikhlas. Jenengan sering maos ikhlas nggih, kata-kata ikhlas nggih. Terus dereke situ. Yo sing ikhlas toti wis wayahe dipundhut. Ngoten nggih Bu? Ngoten ta? Prakteke ngoten nggih. Terus derek sing situ. Wis diikhlasne Mbak. Ngoten. Berarti ikhlas itu artine napa? Kinten-kinten rela. Legowo. Nggih Bu, rela. Dados kita niku ikhlas niku ati niku badhe napa indah ya Bu. Nggih. Wis ikhlas niku masalah niku Nabi pun tanya pada malaikat Jibril, ya Jibril, ikhlas terangkan tentang ikhlas. Malaikat Jibril matur, ya Rasulullah, ikhlas niku yang mencatat dan mengetahui Allah sendiri. Nek kita niku pamane mangkat ngaji, menurut saya nggih Bu. Niki malaikat roket nyatet to? Nggih. Yuni mangkat ngaji dicatet api. Ngoten nggih Bu, malaikat sinten roh? Nggih. Niki UA iki ngrasani dicatet ngoten nggih, malaikat atik nggih, tek wis kejone nggih ngrasani teh. Aku kesel nyong tak nyatet nggih, tak stempel. Niku ature malaikat dan tetapi nek
Inggih nggih Bu. Lah sedaya tiyang nun sewu niku saged digodha setan to iblis. Illa ibadah Allah mukhlisin. Kecuali tiyang ingkang ikhlas. Kula baleni sedaya tiyang niku saged digodha setan. Nggih Bu nggih. Kan nyuri, kon ngamuk, nggih, kon ngapusi, kon males. Tetapi ada orang yang tidak bisa diganggu oleh setan. Nggih, tiyang napa wau Bu? Ikhlas. Ikhlas itu ibaratnya tangan kanan wae, tangan kiri ora ngerti. Gampang ikhlas ku piye to? Mun saya nggih Bu, jenengan nek enjing Pak kamar mandi napa ngeten niku? Wis nggih. Kita niku ditoleh napa dicoba malih? Ora dicoleh nggih. Ikhlas niku Pak. Nggih Bu nggih. Ya, terus kita nyumbang napa sedekah, napa salat, napa ngaji, niat kita niku lillahi ta'ala. Hanya mengharap ridhone Gusti Allah. Ora boleh pujian tiyang. Jadi dipuji tiyang yo ora lumut, dilokne wong yo ora lara ati. Biasa saja. Nggih Bu nggih. Saja. Babalene tiyang ikhlas niku nggih. Nek dipuji nggih boten besar hati, nek dihina dilokne yo ora lara ati. Karena apa? Dia berbuat beribadah hanya mengharap ridhone Gusti Allah. Lah nek kita saged ngoten niku hati dodo kita dadi indah. You understand Bu? Yes. Ngoten nggih. Terus sing ngoten terus kita niku lho urip teng donya niki sing ngetene nggih Gusti Allah. Boten menungso. Kita nek berharap dumateng makhluk niku sakit hati dan kecewa. Tetapi kita berharapnya dumateng Allah itu akan mulia. Ngoten nggih Bu nggih? Ya ikhlas ngoten tau. Gak mengharap pujian tiyang, tidak dicaci maki yo gak sakit hati, tapi karena Gusti Allah. Lah niku ibaratnya tiyang ngambil air teng timbo niku untung. Napa Bu? Untung banget niku lho. Tapi nek tiyang niku mboten ikhlas, apa riya utawa napa niku punya hati yang selain Allah, ibaratnya air teng timbo niku timbone bocor. Supaya gunane mboten wonten. Iki rasaku yo ibadah. Ya Allah, bocor ning arepane sampean kok nilai-nilaine zero napa Bu? Nol. Karena apa mboten ikhlas. Kata dia Bu nggih, siti eneke ikhlas. Syukur-syukur akeh jenengan nanti selamatan to Bu? Jadi kita Pakistan langsung selamatan to? Wong seneng Bu. Dari ini kita selamatan nggih Bu. Monggo diniati sedekah. Boleh iri done Gusti Allah. Ojo kena adat. Iki wis wayahe adate. Iku aku sempurna tak gawe lah. Ngoten niku niate mboten karena Allah to? Karena adat nggih. Sing bener monggo lihat niate dilurusne karena Gusti Allah. Kita paling dari selamatan. Mboten napa nggih Bu? Diniati sedekah. Lah ngoten niku namine ikhlas. Kita ikhlas niku insyaallah kita mboten saged digodha dening setan. Terus kita semangat. Mane kok kita kok iku lho, arep salat tahajud kok alas-alasen. Tapi nek dodol niku wonten rasa ikhlas, insyaallah badhe napa sementil Bu ya. Apa nek bar salat tahajud terus ngeten. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ayo salat tahajud niku nggih ditutup salat Idul terus metu teng Jawi. Teng Jawi ngoten niku nggih madhep mulon terus maos mau. Lah niku ganjarane padha karo ibadahe para malaikat. Ngoten nggih, mboten malaikat siji, tapi malaikat salah langit Bu. Jenenge malaikat niku ibadahe mesti ikhlas. Ngoten golek jalan pintasé kok niku. Yo jalan pintasé jare bagaimana ben ganjarane akeh nek bab salat tahajud mau maos apa Bu? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Terus lajeng
iso dadi pengusaha. Ndonga jeneng ajate tiyang nggih, Bu. Lah niku monggo. Niku istilah niku nek dalu niku ibarate dalan niku sepi. Set, ngoten nggih, Bu. Cepet ditampi dening Gusti Allah. Pripun saged dipahami nggih, Bu? Itu sambil lagi bisa. Dalam sambil berdiri menghadap kali Robbana boleh dalam duduk boleh, yang penting di luar rumah, di atas kita langit, ibu langit langsung langit. Kalau di teras langsung melihat ke langit. Di luar dan melihat ke langit. Nek ini masih nang wonten atape nggih, Bu. Wonten kebonan, wonten trinten, wonten teras. Nanti ijazah ya ibu kita saged insyaallah mungkin kita saged ditolong dening Allah ati lan pikiran kita Allahumma amin. Selanjutnya ingkang terakhir menika supados dodo kita niku indah menika diisi kasih sayang. Napa, Bu? Kasih sayang. Kasih sayang niku cara Jawane nek kita ngarani welas gampangane diterima. Jenengan, Bu, nek wonten yogane nangis niku itu sing bayi tak langsung disusoni nggih. Ya niku berarti niku kasih sayang. Bocah kok mecah mikire tuwet nggih, Bu nggih. Mane niku lho, Bu. Lah ngoten niku dipendet piringe. Le kowe kok pinter men mecahne piring. Wis dadi ndene ekonomi ngoten niku. Kok saya dina-ina lare nggih, Bu. Pas dilok. Lah mangke nek bocah dilokno kok piringe balik, Bu. Balik utuh. Dan itu kok kita sayang nonton niku namine kasih sayang. Ar-Rahman Ar-Rahim niku sifate sinten Gusti Allah. Jadi kita nek niku wonten kasih sayang, welas asih dumateng sesama, dumateng keluarga, berarti kita niku dipinjami sifat Rahman Rahim sinten Gusti Allah. Nun sewu. Jenengan pirsa macan TV nggih. Macan iki lho nak kewan sing paling galak nggih. Kita moro nek kita dicawake dicaplok nggih. Lah ewo dene macan iku nek duwe anak lainnya. Anak ini ketika apa niku didirati. Nggih, Bu nggih. Dikeloni, disayang, disusoni. Lah niku berarti napa? Sifat Rahman Rahim Gusti Allah. Titik niku lho, Bu. Nek nembe netes nggih, Bu nggih. Anake diceluk pur bedho moro ta? Nggih ta. Jenengan nggih ngoten nek anake diceluk Bu. Ayo moro tak ajari ngaji ngoten mboten? Nggih. Tak bapake ayo Mas wis tak masakne gek kopi. Ayo di dahar. Lah wonten niku berarti sifat kasih sayang. Nggih, Bu nggih. Pun saya pun kereng-kereng lho, Bu, nang bapake nggih. Nggih. Aja juahan, Bu. Masyaallah, Bu. Kita sing punya sifat kasih sayang. Wong niku arep wah yune dina deblo nggih, Bu. Nun sewu nggih, Bu. Wah, kita tiang jalan ajrene mboten. Nggih, tiang jalan niku lho nek wong wedok power. Masyaallah. Wedi, Bu. Apa, Bu? Nun sewu Pak polisi nek gagah nek dinas nek kantor nggih. Nggih. Tak bojone nggih dirocok. Ilang apalane. Nggih to? Nggih. Makane pun kira-kira nggih, Bu. Sing sabar. Nggih, Bu. Dihiasi sifat kasih sayang. Tiap jalan menika. Bu, wayahe iki wis ngene. Ning mburi lawang mbengang saking, Bu. Apa, Pak? Wayahe gak ate. Nek jate ya Allah. Makane sing sabar artinya sifat kasih sayang. Sing sabar, ojo kereng to. Kereng nggih, Bu. Nggih. Sabar, punya sifat kasih sayang nggih. Dumateng sesami, dumateng anak, dumateng tangga. Niku berarti dada kita akan indah. Alhamdulillah. Nipun Bu, you understand? Yes. Saged dipahami nggih. Terus kula baleni supaya dada kita itu indah, maka harus diisi beberapa hal. Nomor setunggal wau napa? Ilmu. Ilmu qauliyah, ilmu umum, ataupun ilmu diniyah, ilmu agama. Sebab dengan ilmu kita saged dibimbing carane beribadah.
supaya dada indah diisi sifat sabar, disabar-sabari, dikuat-kuatno, ditelateni, disyukuri ora berhasil sendiri. Terus nomor 3, supaya dada kita indah diisi sifat bersyukur niku alhamdulillah, matur suwun, lan didamel ibadah. Ngoten nggih Bu nggih? Disyukuri, dinikmati, lan niku akan ati terasa mungkin dada indah. As-saidun dia as-syakur, sing diarani wong bahagia nggih niku wong sing iso bersyukur dumateng Allah, juga bersyukur terhadap sesama. Nomor sekawan nggih niku supaya dada kita indah diisi sifat ikhlas. Ikhlas niku ridho legowo nggih Bu, mboten grundel, ngoten nggih. Mboten grundel niku namine ikhlas. Sedaya tiyang iso digodhog setan kecuali tiyang ikhlas. Terus ingkang terakhir, supaya dada kita indah diisi dengan sifat kasih sayang. Kasih sayang itu sifat welas asih, ora kereng-kereng, ora jahat. Nggih Bu nggih, pun jahat nggih. Al-insan abdul ihsan. Tiyang hamba tiyang ingkang apik niku tiyang ingkang apik-apikan. Nggih Bu nggih, ucapane ya apik, prilakune ya apik. Al-lisanu mir'atul qalbi. Bahwasane lesan ucapan iku cerminane ati. Nek ati niku kasih sayang, ikhlas, insyaallah diri kita menjadi indah. Alhamdulillah. Ibu sakit ulangi ya Bu? Kita tinggal apa? Ibu coba. Mulai riyen monggo. Pertama mau apa? Ilmu. Terus apa? Sabar, syukur, ikhlas, kasih sayang. Diangen-angen nggih Bu nggih. Bapak iki ceritani. Ngoten. Ya Bu, wis alhamdulillah. Wis esuk ngaji wae. Ngoten nggih Bu. Alhamdulillah, mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat lan diri dengan ridhonipun Allah. Monggo kita ndonga ya. Terus saya ndonga ya, Pak. Monggo dipun buka botole malih. Mari. Air niku media ingkang sae. Sampun. Monggo kita tata mana pikiran duka ingkang fokus dumateng Allah. Insyaallah kita nek tawajuh bener-bener dumateng Allah, donga niku badhe dikabulne. Apa nek jumlah kita niki tiyang kathah nggih, ibarat ngangkat barang niku nek tiyang kathah napa? Mudah ya, Bu. Nah, kita mboten ngertos niki saking sinten donga ingkang paling mustajab. Nah, makane monggo donga besarangan. Nggih, Bu? Oke, saged dimulai? Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa ingat zikir kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah kami ya Allah. Allahumma tawil a'maruna ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wanawir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami semua ya Allah, sehingga mudah menerima petunjuk-Mu ya Allah. Wassalamin imanana ya Allah, tetapkan iman kami ya Allah. Wawasik arzaqana ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami. Ilal khairi qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa syari'a bina, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Waqtina wa isyana fidini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang baik ya Allah.
Allah ya Allah, kami semua di sini punya keluarga ya Allah. Karena itu ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah dalam lindungan-Mu ya Allah. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, jadikanlah anak turun kami semua ya Allah, anak turun yang soleh solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Allahumma ghfirli bil ilmi ya Allah, berkaya kami semua dengan ilmu pengetahuan agama. Wa zaini bil himni ya Allah, beri ketenangan batin ya Allah. Wa arina fit taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir sehat batin ya Allah. Ya Fatah, iftahul qulubana ala ta'alamil Quran ya Allah, wajib membuka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami ilmu agama sebagai sumber penghidupan kami ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati, hasbi min su'ali ilmu bihajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh menghadap ridho-Mu ya Allah. Karena itu ya Allah, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Kabulkanlah doa-doa kami semua ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua kelak dalam surga ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangilah kami semua ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil